Sarap kaya katipisan mo lang kakwat. Nahan.
Oh,
Api iki to. Gajine didik lho. Gaji didik. Yo iso. Iki gua asik, Dik. Yo, Dik. Tak tali. Nah. Kalau gendut ini kena kumpul kelemi atau apa? Saya kenal ya, toh. Kalau gendut ya. Kalau gendut ya.
Gondrong no wabrak iki pokoke. Balikane lek dadi. Nek ngono kok. Gak tuh mantep kok. Tapi nang irung pintermu. Dikirim cangkung ah. Rada rane ngopo. Hah? Duh. Kan. Duh. Kan enak. Oke, enak. Jadi,
kalian. Ngane kong kong. Iki ana watu wae ben gak ajlok mengisor. Yo, gracias.